mundur. Gulungan genderamu. Monggo ana kamanku aja semurut. Pandulu Bupati Kuda Kala Kresna tatangono. Oe oe. Oe oe. Lakon sirna madyani kaluduk barang. Kuta Pandhatata Kati Wisaya. Sapa iki? Anoman Baritakon. Patih Kuda Kala Kresna. Ayo, dewa kon rene. Ulengne Suralaya rasah blek sing ora ana. Anoman tandang. Iya. Anoman. Iki. Suarane apa? Menika wadya Balayaksa. Ingkang sami badhe nyerang dhateng Suralaya. Wah, swara mimis. Nggih. Sami bedil-bedilan. Parah. Anoman, wonten dawuh. Kok nganti kowe mundur iki sebabe apa? Inggih sinuwun. Ngantos kelena ing ngareh kaprayitnan kula kawon kalian buta ingkang magut ing Rananggana. Ana buta maju. Iki. Sapa jenenge? Patih Kuda Kala Kresna. Patih Kuda Kala Kresna. Inggih. Kula kedawan pengabaran gelap sayuta untal demawah wonten ing mriki. Minggira dapure Patih Buta iki kaya ngapa Barat?